petono wis. Karo kamu no. Peteng rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanyawang aku kowe labuh tresnan bagus tak jaluk ojo selek tresnan pancete tresmu kuwi akeh tresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa jaga bakal tak jaga yen durung tak bisa mrentang kuwasa kamas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas pustikane ati tresnoku siji gento iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger gula lampun tresno datang kedak saking coba tak belani tak mateni laire tresno kang suci asal nyata yen to aku sliramu bisa nyawiji Wahyu Kerida Asmara senenge sone apa mas? Sone apa mas? HND Prorinta Audio tresnoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger kula aku tresno datang kedak saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kasunyata yen to aku sliramu bisa nyawiji sekali lagi Wahyu Kerida Asmara Enjoro saya Gede Cahayu HRD Prorinta Audio matur sembah nuwun kadang dulur channel terima kasih matur sembah nuwun sanget tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula
angger kula lamun tresno datang ganda saking coba tapi wangi tapateni laire tresno kasuci asal nyata yen to aku sliramu bisa nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angger kula lamun tresno datang ganda saking coba tare wangi tapateni laire tresno kang suci nyata yen to aku sliramu bisa nyawiji Alhamdulillah ayang-ayang wis dipinangkan